Aduh, ya Allah guys. Ini wis persiapan guys. Soalnya jam 5:10 wis bar apa ku? Noto bekal wis karek ngadai ning tas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Ide sih segane wis mateng. Terus ndek sore, nyayur iki ndek sore gede sih, nyayur lompong, terus nyambel iwak, kok nyambel iwak, ngono kok sangkem kok ngene, nyambel mbok garing, terus goreng iwak asin. Sakjane iki dhisik duwe iwak potong tapi kuwi iwak potong ki separo, terus karo dodo mentok ngono. Tapi sik tak kek ning freezer. Engko umpama dhisik masak kuwi, paksu ya moh, cek masakno liyane. Mending tak berno sik ya guys, engko nek enek apa kuwi maksudnya wis enek waktu longgar engko disuwiri digoreng disambeli ngono. Soale iki cek buru-buru terus masak ya golek sing simpel. Aku nyayur ku lho ndek sore guys, bar magrib wae tak sayur. Terus iki mau karek manasi sik kamera ngarep ya guys, kamera nguri kamera iki kan kamera depan kok kamera belakang ae. Iki wis bentote dhisik tapi segone ki sak ning kono. Iki nggo sayur sakmene iki, guys. Sayur lompong. Wis tak adahi iki sik anget sithik-sithik nggo mendak mambu. Terus nggo jambu kristal 1, wis tak ketek-ketek. Terus iki nggowo iwak asine 1 wae. Terus iki sambel lombok garing. Favorit. Terus iki segone. Segone sakmene wis warep iki guys. Persiapan setengah 6 mangkat. Sayur iki sakmene iki. Wis nek nggo mam. Pokoke dhisik iki masih wis duwe sayur meskipun wis duwe sambel tapi jam 3 ngono ya wis iso turu guys. Soale wis kulina. Wis kulino, wis terbiasa ya guys. Dinda iki nek korah-korah wis ndek sore, bar isak ki korah-korah. Mau dhisik bar sarapan, teh sak piring. Nyucine ya wis ndek bengi, korah-korah disambi nyuci dadine wis rampung kabeh. Engko ndeke tangi turu wis santai karek mikir sekolah. Segane tak jabute guys. Dibuka terus dijabut uape ben metu. Persiapan ngetokno motor. Oh ya ngono. Ngadai ning tas iki. Dikene ngene guys. Wis ngene wis menu ternikmat nek ning desa iki guys. Wis ora perlu masak sing luar biasa sing aneh-aneh. Pokoke menu desa eneke yo wong jenenge panganan kan yo selera, meskipun enak koyok lele koyok apa tapi nek dhisik gak selera kuwi dadi gak seger mangane. Meskipun sambel lombok garing kuwi nek selera yo mangane. Ngene iki ndek sore wis mungan mangane ngecupno sego sak gelas mbek setengah wong 3 sontek guys. Habis seger. Pak Sugineh malah pirang-pirang minggu ibaratnya mulai ket dhisik kerja ki jarang mam sayur, pokoknya ngoseng nyambel halus ngono-ngono ki. Iki nyayur ngene iki nek gak diloloni sore, meskipun esuk tangi jam 3 ki gak iso nganu guys, gugup. Soalnya prosesnya iki lama sayur lompong kuwi. Kudune diloloni sore. Kudune kan setengah 5 jam 5 ku lho wis mateng guys, kudune wis siap. Dhisik wis bar mandi, wis bar apa. Ngono. Bolone tambah guys.
Mbak Tin karo Pak Ali. Terus aku Bone tambah bintang bar. berkat ndek sore. Tas sesuk gak melo. Gak mangkat, Mbah. Sero lah piye Mbah Sugeng ya pe nglencer. Ayo, lah kuncekan akeh ngene kok. Wong kene kono kok iki lho malah edak engko ning Diren kene, ndik iki tengklek. Dinggo sik klombe adem. Capel sapa ya Yan Siri Mbah Pomo keri ning gubuk. Gak ro. Rupane ijo ngene, ndak ngene Mak Edian ngono ngene. Brak wae Pak Edian. Lho, Antara ijo ngono iki. Aku gak Mbah wekku tak go mulih ngene sapa wong limo nek mosok. Lah nek Pak Su kan ranggo capel lho nggo topi. Aku ya Ndak- gak ro Pak Edian. Ndak ngene Pak Edian ngono-ngone. Nek capele elik iki ngene Pak Edian. Lah tapi mulih iki tak tekoki lho capel mdian aku. Aku ora nggo ngene. Berarti ngene iku tanggone Mbak Sumar. Dek wong iki gak omong ya. Ndek iki gak omongi. dadi dudu Mosok Nggak nggone Pak capele Jan. keri nganggone Pak Jan. Dari ngene Pak Jan Pak. paling yo paling. Wonge terus ngarit Karena ngene Mbak kae. Sumar, dia mesti omong. Capel kok keri. Iya, nganggone Pak Jan. Wah, ora ditekoki. Mosok nek trimo wong limo ndak capel keri lah. Enggak. Ngomong ae. Iya tak unjuk. Lah Bu Mariam kok belum bangun, lawang cek rapet. Mariam barang. Ora. Wis ra Ning kidul paling ya. gawe nganu pokoke gak grup baru mah tandur. Iki gawe grup baru Baru sak keluarga. Lah ya kesine. Lek ngantri kan lek santai-santai dhewe gini. Sing sapa? Itere piye engko? Kon nganu. Itere kok kon golek kuwi, nggo nek menawa. Wong ada Lah iya. Terus kalau masuk kemis iki nek prai-prai kuwabeh ngono kan kok san sumpah menyang neh. Enak. Wis dicek. Kok terang ibu-ibu go motor. Terus jangan mbak aku. Pak Ali metu dhewe. Jembar nek kuburan ngidul kuwi. dong aku Lah iya. nganu kocek Kak sing mbok kocek iki ya. Lek hari ngene. Maidian wis ora. Pindah lokasi ya guys. Ning desa Diren sing dingian Tengklek. Dek iki Tengklek kono iki Diren. Di rondan-rondan mulon dari ngene iki informasi. Ya gek pertama kali iki pindah. Dek iki kan ning kono kae seminggu. Seminggu lewat rong dino. Salam nggih. Nggih. Pak Joid, ini Pak Joid. Kayak kan. Kamu lebih besok no sore pring lah ya. Soalnya belum. Lah kayak sor gedang kono rak. Rono lho Bu, kono lho. Ki lho ya kono. Kak, melok icir mbah sampean? Kemis ning gone Lehar. Har nek mau elokno yo melok. lho lah nggih sing matur niki kok kabeh. Lah Mbah Tas piye Mbah Tas melok ya Mbah Kemis? Yo entuk rong dino bar. Lah mangkate sapa? Di gubuk sing kene iki lho timbal kene iki. Lah nek ning ndi Mbah Mbah Sugeng? Yogya paling rong dino ya urung mulih ta Mbah. Kowe Lah, bapak iya. entuk rong dino kok sak hari padane jam 11:30 bar. Lah iki kok Mbak Tin ku lho sing tukang ngitung engko dile wong pira? Wae Lehar ku lho sing. elokno ya. Ya nek mbok elokno ya ora apa-apa ya, Mbah. Kakek ya. Ora golek wong 15 kok. Lah sentuk wong pira? Urung. Aku ndek iki dipeseni Lehar. ya. Aku dipeseni Lehar ngene. Pokoke tenan lho Gus, tari kabeh rombongan maton kuwi. Ya. Ku melu apa, Mbak? Cer sampean melok ya, Mbak? Insyaallah. Lho aja insyaallah nek yo yo. Iya. Dadi iki di ngono lho. Terapkan. Kain gak apa-apa. Prei gak apa-apa, Mbak, engko prei kabeh dino. Juga wong akeh gidang barang. Heeh. Matone. Ya.
Jebok nek gak bar. Lah iki sing lek por wis diomongi poro. Ya melu. Lah kok gak roh nek nang maton. Sogoke didikek. Sing kuwi lho. Iya lek ros kok lek por e. Lah dik iki Mbah Man omong pora ya. Sapele sampean tak keri ya? Wis ora. Sapele sampean keri. Kari lah ya lah. Lho ning gubuk. Gak ning omah. Lho, Mbah Pomo ki merga ngomong nek ning kono ki nek kerenan capil ning gubuk. Wae sapa? Anu iki mak nggone leher ngono ta? Gone Naryo. Nari sing ndi sing anu andeng lamper iki. Nggih, nggih. Ayo do melok kabeh ya. Kok kene dipraini. Ayo gonen sapil. Nah kan Ayo helmku. bontote kok. Lho, bontote kek kene ae. Engko terus sarapan ning kene, Mbak. Sarapane ning kene ae. Ora nek gubuk. Ora nek gubuk iki. Kunci motor aja ditinggal lek. Anu sembrono. Ndi kuncine? Kuncine? Gak kene, buka tas ini. Segane ning kene ae apa digorono Mbak segone? Kok sarapan ning kene ya? Ayo. Lah yo mbah, aretku Bu, nek tak gawa. Nanti kae ning kono. Aret. Oh, dengar bojokmu mau tajak maton ya. Gelem apa ora Mbah Man? Besok Jak. Pak Ali ngono terbiasa ya, Pak. Kis adoh karo rel, guys. Rele sebelah kono kae. Iki sing maksude iki sing desa Ndiren. Pindah nggon sawahe Wombo, guys, jere 8 hektar. Tambong duwe, banyu duwe. Terus ning Karanganyar enek. Wis nuruti mergane kene iki gak enek enteke. Mangkane iki din Kemis engko nyelak-nyelak icir. Engko sak rombongan iki wong pira engko icir kabeh. Lah iki sukete kok ngene no kok. Sawah iki kae lho omah-omah kae iki mesin-mesinan noman iki. Walah, pol-polon kae. Ngulung. Montorane dikek ning kae, andeng omah kae. Walah, makane iki disangkani kok kene ya. Walah iki sing kene apa sing sebelah kene? Iki ya sak rono, iki ya sak rono. Watese kae klanding kae sak rono. Astagfirullahaladzim. Kok sampai teko maman ngono tapi kok tenas ki ngene wong. Maman kono kae. Walah, lah 8 hektar lho, Bu. Bayangkan. Nih tapilmu. 8 hektar. Yo, iki wong pira iki? 1, 2, 3, 4. Wong 9 berarti. Nggih. Ayo, ayo semangat, semangat. Alhamdulillah, guys. Dikirim es ya ini. Wah, alah menyala, Lek. Es teh. Mbak, sampean sing rene tasku cangking, Mbak. Delok enek cape ora. Ora nek iki aku njaluk ya wong kok kono karo njaluk kiriman. Lah ya rak ngono ae. Lah nek jengi nek ning ngetan aku gak rono yo. Lek Ros. Jenengan ki Mbak. Mboten pun. Wah, sarapan, sarapan, guys. Ning ndi ki nek sarapan ki? Ning panas-panasan no? Ning panasan. Nek sarapan. Dikirim es teh, makasih. Tiga. Nggih. Tak delok timbang ketoke wong papat tok ya wis yo. Sing ndek wingi ya, Lek? Nah, Ndek wingi 5. bedhe iki. Nggih, nek ndek wingi kula prei. Kula prei ngabuk jagung.
tekan es cinco ya. Ndek wingi ya. Lah nggih. Kula pas mboten mangkat ditukono es cinco. Sikile kok ngene rek mangan. Ayo ya, buka. Mangan ora iso nek kok. Leri sak dhisik. Mangan. bocor. Berene ndi? Mampu anu yu. Gak iki. Ora rapat nek lem bako. Yen ku yo. Nek mat nganu. Nganu nek ngepres ki kurang bako. Gorene Pak, apa sing mbok kanaku? Enggak ndonku lho, ndonku siji. Alhamdulillah. Terima kasih. Namun sama-sama juga. Sama-sama. Makasih dikei Pak Mandor. Teh. Entuk apa digawe gak dibilang kok. Sampai iki njaluk konjang genku ora kira-kira. Digawe ora kok. Digawe Kang. Sarapan guys, tapi ning pinggir ratan iki. Ning ratan, Wong taman. tapi ratan yo ora rame motor kok. Dadakan bare wong loro. Takon maton nggonku dadakan ana wong loro sing ewoh iki. Akhire aku yo iku 100 wong loro nya 50-an buahku aku ngono. Lah iki nang kuwi pira aku? Kowe ora sapan. Wis marek. Lho apa nek? Dan kok nek kirane iku tonjok Arek ndelok kuwi. Lah sampeyan ndek ono sithik ambak. Nek mbok buwe sak tonjok sithik sitok. Lah nek kayak kowe kok lha iku tonjokan piye kok aku kok Kayak cilik. nek tonjokane pek ya buah ya apik ngono. Ngono nggih. Karek tonjane nggih, Pak. Nggih ha. Sampeyan aku mantu gendan tak kabari. Sapaan sampean mantu. Jenengan pe mantu lek. Urung iki. Kabar oleh. Sing enane wis nang corona. Lah yo Sikile kok ngene kok mang. Dah mak jangan apa mak iki. Aku ku jangan lompong. Aku sep. Apa lontong ra gitu. Aku ora yang biar mek lho. Gane lek Masih. Lontong ya. Jangan lontong. Sampai Iki aku wis tempe ambek apa. jenengan mboten aku. Iki sarapane dino kene. aku wis jamur dik. Kene bleren cemer apa? Jamur lunjuk. Apa tak worone kene. Tuku 20.000 untuk. Aku nggo sayur batas lho. Tuku mbak. Ora story ndek iki ampun kok mae Pak Dene entuk jamur kok ke. Enggak ndek iki tak kon gawakno. Ayo kowe sum mire. Ya aku wis sing ngadeg. Iya. Nggih Mas, sabar. Lae rambelan kok. Terus. Yo amit. Jangan ki. Lombong. Dua niki jam 4, 5, 4, 5. Lombok garing. Gede-gede. Lawa pindang duwe jambu apa tak buat jadi lali. Aku mesti ngono di. Kode apa Mbak Mbak? Iki sujerene nomor sum. Jalan jalan ini. Kalau mak jangan telas Jel jene ora diwe. Dan aku mbak tekan nomor ndak 00. Mbak tempe. Ora tahu jualan Nomor 00, Pak. Jangan apa li? Jangan, Mbak. Jangan. Jangan golongan-golongan. Ala iki lho, Mbak. Aku jet senengan nggak sisa aku. Ojo siso. Lu aku wong ngentekno adik. Ya Allah, Gusti. Lho lek kita tak sor jangan ning kene, Mbak. Tangan itu ora resik jelas kok. Jangan mak sikil kowe kok ngene. Apa? Wis apa sak krempel iki ora Bisa bisa ndek nane. Apa wis sat? Alah garing ngono kok. Cuk pangane lho caranya. Bar tak buntone berarti Sikil tidak iki ngerti to. minggu tandur. Napa sabuk iki, Bang? Iki yo muni sikil kowe nang ngene kok kulon. Bismillah, guys, sarapan. Lombok garing, jangan lombong.
Lho lagi PHT ditukono es teh. Lah, Biasane ora dikirim Pak Mandor guys es teh. Ngenyek wong ning kono ya ping pindho lho. Ping 3 lho. Padahal gak gonku lho. Ya, nggih. pisanan dikek terus. Pahala Pak, pahala. Kerja semangat. Rezekine berkah barokah. Amin. Muga-muga rezekine jenengan digatos kalih sing kuwasa. Amin. Ngalir Nek terus. dikeki ya, seperti es. dodol enggak dikeki. Loh, ora dikek lah tak dongakno ya, Pak. Paling-paling Dikek lek terus beli. kakekane nah paling. Luang kakekane Pak. Nggih, Mbak. Bahasa Inggrisnya metu gak, Mbak? Ambil sering, Mbak. Enggak, ambil. Lagi mang muga-muga ora iku apa jenenge. Pindah. Ora mek kok iku ya tetep tak kono. Enggak seret. Iki jangan. Jangan seret belum ora. Lompong. Aku tuh jangan lompong jadi jangan. Mbak, Jongkol sapa, Mbak? Jongkol sapa? Sarapan dah pripun? Nembe bakso, Mbak. Oh, ngene dian aku kok. Lah iya. Iki dekat tapi gak tak ngerti yo. Apa, Mbak? Oh, ngene partisi dekat-dekat. Iya, iya. Kate. Nah, sapa sing jangan sapa lho. Mbak lho. Ndak. Oh, Mbak Tin. Anu anu. Mas nggih, ngan mangga. Ya, sama ora apa-apa, Ndang. Mas obrolku tempe, kelas. Belum Pak Diri. Sampai glali tak elokno saiki. Aku Nggih. Ya ini dikirim es teh lah ya oke. nek hawane panas wis. Hawane panas. Gak kok Dini dingin. ndek perang-perang dina adem terus yo. Tapi kene pe budal lek kritik-kritik ya, Mbak. Mas aku gojok hujan ora iki lho aku ade jas hujan. Aku yo tak uncalane cek Pak Jas hujan gak sido panas. Jagung colongan. langsung ngapain tak? Anune HP aku ki, Mbah, ngamano HP. Mbak Tin, sambel mbok goreng. Balik nggih. Belum mbok garing. Ini gak enak, Mbak Mas. Tempe apa nek gak enak? Wayu tempe Pak. Iya, wong ngene ngene, jangan lontong nek tempe nganu lah lambo mana aku. Kok cuma tempe. Amun sih. Dan aku kandhane kesel aku. Bar tak omong mbek kowe ku lho wasit iku lho, dulu ku mesti ulem. Iku tenan sorene. Iya iya. Anu, Mbak. Aku gorengan ya. Kilo 1000 ne, Mbak anu kae. Iki jajan di sore Mbak Tan. Singkat nek 1000 aku gak Aku njaluk tahune ya. Lah tingkat sing ndi, Mbak? ro udah. Ya, jenenge Mbak Ju. Anak Warsiti. Lah ya adine Mbak Ju yang tinggal, Mbak Ju. Enggak sih. Sopo? Enggak pendana iki. Ra 10. Mbak. Nggih tesih dereke yonge kula nggih. Anu aku di anu Mbah Sugeng sing Bang Peng nek diurut-urut ya cek dulure kabeh ya, Mbak. Kokono ya cek dulure. Iya. Aku tidak mau. Kita ya ora dulure ya apa-apa ngira apa-apa ya teko. Ayo. Kan dulure ya. Kayak asin-asin kok, Pak Dur. Kayak itu loh. Ramah amat deh. Kau ki lebih ya Mbak masalahnya. Berarti kok masak Ambil kentangnya lebih. Ya Allah, nikmate Gusti Allah. Kowe mangan sikile iki lho ora ontrok, ngerti to sikile kok. Tapi seger. Tapi ya seger kok terus. manuk kasih Kan digedang mbek pring ngono. Lho, pirang-pirang minggu nanti rel nok, Mbah. Iku mah gak kabeh. Lho, Mbah. Lah niki iya wis ketok Mbah. Lho, sepore malah sebelah kono kira iki. Adoh. Ki ning ruruan iki. Iki masjid.
cedake masjid. Terus ini pring-pring. Kayak ngene iki. Iki ana omah. Mencil siji. Pindah lho. Aku wong pindah. Nggih, jam 11 mantuk, Bu. Setengah jam malih. Iki garing, guys. Makanya dhisik wani nyekeli HP. Garing sering kedokane ora nek banyune. Dibane suket lah yo. Oh, enak. Keset ora lunyu. Oh, garing sering lho. Enak ora enak ubudu. Sebutane garing sering. Ora lunyu. Tapi nek enek banyune agung dhisik yo gak wani nyekeli HP. Entok sing ora Panggah tak sai ya guys, nek ini kan garing tur yo pinggir galeng. Ya ndang kon dewe. Ya Ora apa-apa. wah suket yo dak guys, cek pinggir galeng yo. Ora agak sing tancuk. Lho wong iki malah apa mantu Mas Februari iki engko? Ya, Mbak, Februari apa Januari, Mbak? Januari. Lho, ya wis bulan iki engko. Alah. Yo iki engko tak kira cek Februari. Lah kok sampean cek santai ngene, Mbak? Kok cek santai pe mantu? Lah apa? Sing penting kan Enggak. Gak gawe-gawe krecek apa rengginang. Rengginang ya, guys. Nek ning kene krecek nek ngarani. Kalau jajane warung ya wis nek kowe mara. Ayo. Kono apa gak patek Mbah nek wis teko kono? Gak patek enek. Ya iki engko sesuk dilanjut kuwi ya Mbak, teko kono terus 12 ngidul rono. Kowe enak disangkani kok kene sik. Karek ngenteni sediluk guys, iki jam 11 karek kurang 20 menit boh piro. Mang wis setengah 11 ndek mang Dik. Kurang 10 menit, Mas. Tenan ora, Mas. Alhamdulillah waktunya pulang. 11 guys. Tujuk. Banyune dikakno lek terus. Dikotek kalau. Wis barijuk banyune iki glogok lah segere. Pol pokoke. Roh banyu wis wenenge kok ngono lho. Nah, dua prok pokoke. Walah, mong rondang gentenan bareng yo, Wan. Sing banyu anyar kae pali gatel. Anu ki lho, kena telak titik. Heeh. Telak pitik iki walah ning sikil gatel. Oh lah sikil kowe berdodok wong ya. Sampai ya. Lah. Entah iki lho gatel. Kok tambani aku anu malah koyo ngene iki, guys. Yes. Kayak nganu, Lek. Apa? Apa ki? Fresh kan. Nek nang omah pakai pisang soang. towe plak towe plak yodol. Wis dicokot mor. Mbah ngasuk ya utan nggih tulo ngene cute mari. Aku tani ben tiap sore ngelaburi terus, Mbak. Iki koreng nduk demoro sawek ya. Cepet mari. Santai. Santai, dinteni. Walah. Nek kudu pipis iki tenan kowe dunjengking rasane tang wis. Iya. Ora butah. Iya lah. Lah iya Mbah yo nurut rono-rono engko Ayo rumput kae. ngekakno ya ini yo. Nek ndang ndek semangat tok man yo. Nggo matun gak ngono, gak cepet kabeh. Iki kon nek sepur. Liwat. Nah. Ayo pas. Lho, walah entuk kumatun kliwatan aku mang. Kenapa? Iki urung diterak jere. Tak kira pojokan kono iya. Lah tak kira aku njutulno kene lha iki urung diterak. Iki ya rumput. Lah ijek pang prentul Mas aku terakanku sing mang sing podok kono kok.
Ayo sing pojok kono. Engko sampe teko kuburan. Iya, sesuk iki mang entuk separo ya sing ki mang wis. Kak iki piye gedang iki piye? Lho iki lho Mbah sing maksudnya kedokan iki mang entuk separo. Sesuk terus njujuk rene. Paran Lah rene sing kono terus. kok diabiaki sik. Iya. Ora langsung kon njujuk kene kok Yan. Maksudnya iki nek bar iki lho, Kak yo ngabiaki lho. Iya, sesuk nek bar kuwi. Kono Kae sing pinggir kono mang. pinggir kono mang teng mang urung. Yo nek sukete timbangane kene dadi kono lho. Bar iki terus kono. Ngene salane kok tak beda ya tendor. Lah iki lho Yan telek pitik tok lho, gak yo ijo. Nek duwe dhewe lho. Wes kira banyu senenge. Telek pitik iki lemu ya. Iya. Andi sih. Iya iya. Ayo. Karo mlaku ya. Mlakune yo adoh kok. Loh, Tapelku. lah kono ape mampir toko. Tapi nek apa ya? Engko nek ora resik gak yo ceteh kabeh nggo tokone. Lho. Iki tau wis tau sak rono Ben sukote malah dua. Wah ki watese iki kulon, pol mau-man kaya kono lho. Saiki kondang iki. Ayo. Demben ki ra gadek pas. Iki nuruti ning kene ngono cara meno ngantek sasen-sasen ya. Sak wulane enek Mbah iki. Iya. Nek ra keburu jebrol lho iki. Soale matone kan kasep ya Mbah iki. Golek wong ora entuk rek deknane genah ngenteni ae, Dik. Ora dikono apa